Waosan cariyos cekak pamaos Nindya Calistasari. Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jengandika sedaya dalasan gotrah kulawangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Nindya Calistasari wonten ing acara waosan cerkak. Wekdal punika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos cekak kanthi irah-irahan. Entenono aku ing pojok dalan iku, celatune. Aku tak tuku rokok dhisik ning warung sisih kono kae. Dheweke terus lunga. Yo, wiwit kuwi dheweke ora bali metuki sing wadon. 10 taun candhake. Dheweke lagi teka maneh ing kutha iku. Dheweke weruh bojone isih ngenteni ing pojok dalan. Sugeng sonten penyapane sing wadon. Sugeng sonten pengarep-arepe. Sing wadon ora mung saderma ngucap sugeng sonten wae. Nyatane sing wadon ora gumecap apa-apa maneh. Malah kepara agi-agi noleh marang wong lanang liya sing teka nyedhaki. Marang sing lagi teka, wadon iku nuduhake praupan manis. Banjur aruh-aruh sugeng sonten. Wong lanang sing lagi teka iku ora wangsulan. Nanging tangane terus kemlawe njawil pipi. Wong loro iku rembugan sedelok karo gandingan tangan. Kekarone terus mlaku turut trotoar. Dheweke nututi sing wadon. Mung wae dheweke nyawang praupane bojone sajak rumangsa keganggu banget. Sugeng sonten, celatune sing wadon maneh. Larase swara ngemu panjaluk wanti-wanti amrih dheweke ora ngganggu maneh. Sawetara suwune dheweke ngadeg njegrek ning ngisor teng pojok dalan iku. Hawa wengi krasa adem jekut. Gulon klambine dijejekake. Jangkahe sikile sing alon ninggalake papan kono, krakit rasa pangrasane marang kenangan. Dheweke paham, werna biru sing gumelar rata ing langit bengi nyawurake angelese pangapura jroning dodone. Dheweke mesem karo mantuk-mantuk. Ceket-ceket dheweke tumuju losmen sing diinepi. Karo singsot-singsot dheweke njupuk kunci kamar ing kantor pengusaha losmen. Sajakipun kita ngriki ning Semaken, Pak? Pitakone sing duwe losmen. Rondo lemu kliwat 50 taun. Leres, wangsulane. Mbok bilih selajengipun kula badhe manggen wonten ngriki. Matur nuwun. Kandha ngono otake agi-agi ngitung uang makan sing bisa dijaluk saben wulan saka tamu sing sajake tansah seneng atine iku. Ing kamar mandi, tamu iku mesti rengeng-rengeng nyanyikake lagu sing kebeneran uga lagu kesenengane. Nanging dheweke gumun. Bareng tamu iku nolak nalika ditawani gramofon lan piringan hitam sing ngemot lagu-lagu sing saben-saben dinyanyikake ing kamar mandi. Kula piyambak rumaos remen dene panjenengan remen lagu-lagu menika. Tembunge sing duwe losmen semu belah. Namun kemawon remen rak boten ateges kedah dados budakipun ta. Dheweke mbudidaya amrih ora natoni atine wanita iku metu saka jero kamare. Sugeng sonten, panyapane sepisan maneh surup candhake. Sugeng sonten, larase swarane sing wadon isih panggah kaya dik wingi kae.
lurus nglendheh. Ampang kaya ampange barang-barang pengaji sing dipajang ing swalike kaca. Dheweke nyawang kiwa tengen. Ora ana wong lanang liya. Dheweke nyedhaki bojone. Bojone migatekake dheweke. Persis kaya panyawange bakul daging sapi marang langganane sing lagi wae mlebu warunge. Dheweke bingung disawang kaya ngono. Telaga biru bening jroning mripate bojone sing nate ditinggal 10 taun kepungkur saiki wis ora katon. Juk-juk ana rasa pangrasa ingkang rinasakake rumasuk jroning atine. Rasa pangrasa sing mrayogakake amrih dheweke enggal-enggal mlengos. Mlayu ninggalake sing wadon. Nanging niat mau banjur dibatalake jalaran anane ganda nyegrak. Ganda lenga wangi lan wedak murahan. Dheweke kaget. Ganda iku beda banget karo gandane lenga wangi sing biyen nate dituku kanggo bojone. Pancen dheweke ora sering banget tuku lenga wangi. Mung wae paling larang. Gandane lenga wangi sing farang regane bisa nggugah sakehing rasa tresna lan birahi kang mencit marang bojone. Ana greget nakal mencot ing telapukan mripate. Dheweke kepingin nyawang kanthi tajem mripate sing wadon. Malah yen perlu kanthi sakehing resiko sing kudu ditanggung jalaran panyawang nakal mau. Nanging geseh karo angan-angane sing wadon babar pisan ora tumungkul. Kanthi sakehing tenaga kang pungkasan kanggo ngukuhi dirine. Sing wadon miwales panyawangi. Pungkasane kekarone tempuk ing panyawang, rumusuk ing kedung jiwane dhewe-dhewe. Nanging lintang-lintang ing langit wengi sing saya tuwa menehi kodrat liyane ing tepuking panyawang sing kaya ngono mau. Apa tegese 10 taun ing bumi mungguhe lintang-lintang ing gumelare akasa? Sadurunge kekarone domong apa-apa, ngerti-ngerti kekarone wis padha rangkulan. Mripate padha dene ngecembung eluh, lambene bola-bali kan sing kanthi peksa wis jalari binukane lawang wesi tayengen tumuju mangsa kala sing wis kliwat. Tangane padha gandengan, kekarone padha ora weruh. Bakal ngungsakake sakarone menyang ngendi kabagyan. Apa kowe wis ngrasake beda? Eseme tangga kang wis arang kok tampa. Apa kowe wis ngrasake beda? Sanjane tangga kang wis arang mara. Apa kowe wis ngrasake beda? Saben omah dikupeng tembok, saben dina dikunci gembok. Apa kowe wis ngrasake beda? Srengenge wis arang gape, sinare wis angel kanggo mepe, kaling-kalingan gedhong-gedhong dhuwure gedhe. Apa kowe wis ngrasakake beda? Rembulane wis arang nyapa, bengine ngukuli rina. Apa kowe wis ngrasakake beda? Srengenge wis wegah sumunar, jalaran dosa-dosa kaumbar. Kuatir kadenangan banjur digampar, samubrang demen kang sarwa samar. Apa kowe wis ngrasakake beda? Rembulane dedelikan, rumangsa lingsem yen kedanangan, jalaran wis ora prawan. Gurit paseksen. Iki gurit pinangka paseksen ing jaman kang lagi salang tunjang.
kahanan kadung sangan. Kala-kala padha rebut wirang. Ora ngawistara dheweke katon tumandang. Waspadakake akeh kang rebut bebener, malah keblinger. Papan angker malah disengker. Jalaran kawicaksanan wis dirasa ora memper. Banjur angin malih lesus, ngosak asik kahanan. Lebu-lebu kasuntak kumebul babrak-babrak. Kowe aku dadi kekes. Otot bebanyu dadi lemes, gampang ketingkes. Angin kang demen ngusungi wisa wis kadung ngambra-ambra merasuk balung sungsum. Ora ana kang kliwatan ing pandum. Ya wis dadi begjane donya kang wis kebak menungsa unjel-unjelan panjangka.